Biar madang raino bulane madangi Jagaraya lo Biung Dewi Sangkra reyang anak riko si Joko Berat atine ngleboni sayembarane bangsa Walanda mengko yen reyang kelakon manah Cindhi Puspita ana sak dhuwuring kitiran Menara Galak reyang bakal diangkat dadi tumenggung penganonman ana ing Katemenggungan Surabaya. Nanging yen reyang ora kelakon manah Cindhi Puspita, reyang bakal dadi tumbaling Katemenggungan Surabaya. Mbok. Biung Dewi Sakra. Yen riko mangan keselak, yen riko ngombe keselak, aja pati-pati turu yen durung anak riko manah Cindhi Puspita. Mbok. Pak Demang lan riko Mbok Demang sak loron kang tak tresnani reyang anak putu riko si Joko Berat dongakno reyang ngleboni sayembarane bangsa Walanda manah Cindhi Puspita yen bisa kelakon riko tak tukokake sarung kencana lan jarit kencana. Bagong senajan riko wujud umum kewan jago kang tak tresnani reyang dongakno kelakon dadi tumenggung ana ing Surabaya riko bakal tak tukokke ulungan kencana. Mbok. Wong ngelidah Banowati kabeh ora ana sing tak arani dongakno reyang bisa kelakon ngleboni sayembarane bangsa Walanda. Desa Banowati bakal tak dadekake kutha kang gedhe. Mbok. Kakang Sawukrana lan